rimset musuh F3 super light alloy disc brake 20 atau 22 inch 20 support to 22 inch aluminium alloy disc brake siap rakit tuku frame set itu ya oleh kelengkapannya frame disc brake terus ono anteng RD ini dudukan front block warnanya yang biru terus ini lipatannya terus port aluminium terus untuk magnet dan post aluminium telescopic quick release terus seat post 33,9 saat seat slamnya 600 mm ini yang warna biru mau yang video saat gunungnya saya upload yang warna kuning bisa ada warna abang abang ireng sing ring 16, sing goreng 16 ya. Sing meh tuku prime apa meh ngerakit tok? Meh ngerakit ke sak prime. Langsung kontak WA aku 081215318. Hoi. Oke, pendatang baru di dunia perselipatan persepeda lipatan frame set aluminium full aluminium Moso F3 super light enteng iki cah frame set Moso F3 aluminium frame set nek tuku wis komplit disc brake nek misale meh dienggo U-brake ya iso. Iki ana dudukane. Nek ngene iki dudukan U-brake ning ya kudu 22 inch nek kanggo U-brake. Iki aluminium alloy, alus kuat. Sekelas merek kae sing cai dadi golekan barang wis angel lah iki nggo alternatif. Disc brake sono front block e. Nah, kumplitane iki frame terus porok. Porok atau fork. Basa Jawane porok nek aku lat Jawa porok. Terus iki wis ana magnete sisan saka konone. Iki handle post aluminium teleskopik quick release. Ireng terus wis entuk seat post moso yo an. Aluminium ukurannya seat clamp 33,9 terus dure 600 mm wis ono anteng RD terus iki dudukan front block nggo cendeng double nggo dudukan kok front block apa jenenge FD front derailleur kuwi lah kunci lipatane podo merek kae. Iki lagi teko ana versi 20 atau 22 inch karo versi 16 inch. Sing ning jero dong tak bongkari. Stoke oke. Sing pengen ngerakit pilihane bisat ya ana kae beberapa. Grup set komplit. Ban wis pokoke siap rakit iki. Enteng aluminium warnanya ono telu abang karo biru tunggale 20 rolikor in ono terus 16 in ya ono sing 16an ya ono Moso F3 super light aluminium disc brake. Yo. WA sing pengen tuku frame tok oleh frame set tok oleh harap ngerakit yo. Siap tak rakit e. Budgete menyesuaikan nek ngerakit tergantung isiane. Kontak nomor WA ku 081215
31861. Besok aku tak jajal ngake cici. Aku tak tombak isek. Wis. Nah ini masih iki se edisi Moso F3 pendatang baru super light aluminium sing iki ring 16 e. Iki ini untuk ring 16. Itu biar tahu bedanya. Itu yang ring yang merah ini ring untuk ring 2022 beda panjangnya ya. Iki sing ring 16. Nek darani nunggu nek iklane ora enak bedane. Kelengkapannya padha ning video sebelumnya sing ring 20. Frame set, ya prakit, layani perakitan juga. Kontak WA 081-215-3181.